mumpung durung sampean ketekan pati yo konco kita sami nindake perintahe agama kan disampurno ralali ajaran agama lamun mikir ke bondo donya senadyan abot ayo padha dilakoni sebab iku kabeh kanggo sangu mati Gusti Allah kita nyuwun istiqomah mugi saged pecah husnul khotimah Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bikir mirai sadar daimata bidawami murdilahi Iki sasi ruwah nulisasi poso kewajiban kita kudu poso satilawase ora mangan ngombe esuk tekan sore sarampunge yen wis rampung poso sembayang riyaya padha suka-suka kita sampya lal halal bihalal marang wong tuane marang kancane iki sasi ruwah nulisasi poso kewajiban kita kudu poso sawase ora mangan ngombe esuk tekan sore sarampunge yen wis rampung poso sembayang riyaya padha suka-suka kita sampya lal halal bihalal marang wong tuane utawa marang kancane sasi ruwah nulisasi poso kewajiban kita
kudu poso dilawase ora mangan ngombe esuk tekan sore sarambunge yen wis rampung poso sembayang riyaya padha suka